dalange Kisena Nugroho Gendeng. Ora apa-apa. Iya. Wis dalange gendeng sindene pekok ngono wae. Pekok apa meneh? Hah? Pekok apa meneh? Pekok ki manis. Oh ya. Elisa pekok banget pancen. Wis ben nengke wae gawe bingung sisan wae. Iya, aku ya wis mumet kok ndake. Ya. Kula pekok nggih Pak nggih. Pekok banget nggih. Seneng aku. Pancen aku cantik kok padake. Ah iya, sapa sinden semene ndode bojo kabeh sing urung ming kowe kan berarti kamu itu menjaga kepekokanmu. Oh iya ya, Pak. Iya. Kok kowe ngecet to nek aku ora duwe bojo? Ora, maksudnya kamu bisa menjaga kepekokanmu, kecantikanmu kamu. Ya rasa nyinggung-nyinggung ora duwe bojo. Oh iya, lah ya wong Ana senggane lho. apa? Randedet, randeyang, dewe wani. Ngono kuwi saiki wis ana senggane kuwi Demes bangun. Dewe wani padake aja diece. Kuwi adalah sebuah kredibilitas yang tinggi. Wah, ngomong sapa ya mergo kowe yang rendeyang sing lanang ra kuat. Oh, kok ora kuat kok. Iya. Wah, ayo Mbak Elisa, Orkarus Alaso iki sing saka Sulawesi. Ya. Men lipur para lenggah. Ya, areng iki ya dikersake panitia kok ya panjen ngono ya, Mak. Yo, jumeneng nyat. Ya. Ayo ora ketang awake kok biting. Ya. Biting apa? Biting go nyapu kae kok ya. Masa aku nggo nyapu? Maksude awakmu ki cilik ora kaya liya-liyane iki lho. Oh iya ora apa-apa cilik ora apa-apa. Sing pentinge sehat. Waras ora gendeng. Maksudnya kowe arep mangan gendeng ngono piye? Gendeng gila. Gendeng. Gendang. Kowe iki mengkon muni angel ra jamak-jamak lho. Ya. Ayo ngaturake para bapak-bapak, ibu-ibu. Nggih. Sing nendi iki ayo? Neng Kelepu. Kelepu kompakan. Kelepu, ora kelepu, kelepu. Kelepu kompakan. Heeh. Kelepu Tepus kompakan. Sidoarjo tepus. Tepos. Sidoarjo Tepus. Gunung Kidul. Handayani apa-apa? Ah iya, Gunung Kidul Handayani. Acarane apa? Acarane Rasul apa? Bersih desa. Bersih desa, Ya. bersih dusun. Bersih dusun meteri desa. Apa? Meteri desa. Meteri dusun. Merti dusun. Meteri dusun. Benake cangkemmu angel banget to, Sa? Meteri dusun. Merti. Merti. Mer. Dudu meteri. Ora meteri itu nah modar sing meteri. Mubeng dusun ora. Meteri iki semeter, 2 meter kae meteri. Oh, mengukur panjang ya. Nek mubeng tekan desa pirang gedene ya. Garise sepiro? Ah iya kok merti. Merti. Merti desa dusun. Heeh, dusun Kompakan apa? Kompakan. Dudul. Ngendi? Kelepu. Aku ki bingung soalnya tulisane Kelepu kompakan nanggap wayang. Dadine Kelepu desa kompakan nanggap wayang. Sik tak jelaske kowe. Dusun Klepu kuwi kompak bersatu nanggap wayang. Ora nganggo bersatu. Dusun Kelepu, Rasul Kelepu, kompakan nanggap wayang. Kelepu kompakan nanggap wayang. Orang nganggo bersatu. Ya, kompak. Kompak iki istilahe nek wong 10 ngene iki yo nganggo klambi putih kabeh iku kompak. Iki tulisan dudu kelambi. Iki contoh. Kowe engko anggere aku nesu, aku rono tak banting ambiar. Kok dibanting barang? Lah kowe ngeyel banget. Kompak itu namanya bersatu. Ngono lho, guyub rukun. Oh, maksudnya kompak
to kuwi ne. Guyub rukun kompak. Oh, kompak. Nanggap wayang. Oh, bersama-sama nangkap wayang. Kompake wong 100 pira, penduduk dusun Klebu iki 100 pira iso kompak nanggap wayang. Oh, bersama kompak nangkap wayang. Duduk desane kompakan. Sing bener Kelebu bersama-sama nangkap wayang dalange Kiseno Nugroho Gendeng. Walah. Aku ki nek ora ngejak ya kowe iki mesakake. Nek tak jak lagi ki dalang digendeng-gendengke. Ya ora apa-apa Lah ya. nek dalang pancene kudu gendeng. Kok kudu gendeng? Soale nek ra gendeng ya anyep. Kok anyep? Anyep engko rada seneng kudu gendeng. Dadine iso guyu dhewe, engko nangis dhewe, disaur-sauri dhewe le ngomong. Lah kuwi kan gendeng. Nek ora tak ewangi gendeng ngene iki kowe ora mangan. Ya bener. Ya pancene kudu gendeng to berarti. Lah iya wis ben ra apa-apa. Iya. Wis dalange gendeng sindene pekok ngono ae. Pekok apa meneh? Hah? Pekok apa meneh? Pekok ki manis. Oh ya. Elisa pekok banget pancen. Wis ben nengke wae gawe bingung sisan wae. Iya, aku ya wis mumet kok ndase. Ya. Kula pekok nggih Pak nggih. Pekok banget nggih. Seneng aku. Wae seneng Pancen aku cantik kok padake. Ah iya, sapa sinden semene ndodi bojo kabeh sing urung ming kowe kan berarti kamu itu menjaga kepekokanmu. Oh iya ya, Pak. Ah iya. Kok kowe ngecet to nek aku ra duwe bojo? Ora, maksudnya kamu bisa menjaga kepekokanmu, kecantikanmu kamu. Ya rasa nyinggung-nyinggung ra duwe bojo. Oh iya, lah ya wong Ana senggane lho. apa? Randedet, randeyang, dewe, wani. Ngono kuwi saiki wis ana sengkaane kuwi Demes bangun. Dewe wani padake aja diece. Kuwi adalah sebuah kredibilitas yang tinggi. Wah, ngomong sapa ya mergo kuwi anggere ndeyang sing lanang ra kuat. Oh, kok ra kuate Kami kok getak-getak terus kok. Iya. Napa digetak-getak piye? Nek omonganmu kaya ngono kuwi sapa wong lanang sing kuat? Aku ngejak kowe seprene iki aku wis meh buyer kok ndasku wis ana. Dasmu buyer. Dasmu kuwi. Jelas, ke dasmu buyer. Nek ngelokke sirahku dhewe ndas ora apa-apa. Nek kowe ngelokke aku ki mestaka kok ndas-daske. Lah kowe ngomong das kok. Ora tak kei dit lho esuk-esuk kowe. Ya mestaka kowe. Ah. Mustakamu buyar, ya ora wangon tetep dasmu buyar. Ya wis sakaremu. Ya. Keren yo. Ngono lho, das. Nah. Hei, aja dienggo kuwi ora. Ora bener. Das. Oh iya. Itu nek kuwi nek kanggone wong Jawa kasar. Dadi kasar. ndas ki aja dienggo. Nek ngelokke aku ndas ki malah ra apa-apa. Iya, ndas ki apa? Tase kuwi sirah. Kepala. Nek basa Indonesia. Kepalan tas. Bulurah kaya apa ae? Bulurah yo ndase desa. Kepalane kelurahane. Berarti kan yo ndase kelurahan desa. Kuwi pemimpin, seorang pemimpin. Ngapunten nggih Bu, ngapunten. Seorang pemimpin. Kae lho bulurah ono kae lho. Bu, nggih Bu, pemimpin yang luar biasa. Kuwi dase iki. Ah, padune kowe mesti. Heh? Tenan sing salah piye ne? Iya, aku wis bolak-balik ngelokke sapa-sapa kok. Dek mben kae nang kampus ya tak unekke ndase kampus. Rektor tak unekke ndase kampus, ayo. Pak Rektor kemekelen kok ya. Mustakanipun lurah. Mustaka desa. Mustaka desa. Padake mustaka desa. Kepala rombongan ya mustaka rombongan. Mustaka rombongan. Nek ndase rombongan iki. Celeng. Aku ki sing kejak kowe kok malah tok ndadaske. Ora. Tenan ndas. Wah. Nek kene iki guyub rukun tenan ya, Pak ya. Seneng. Nek Gunung Kidul ki nek
nek nanggap wayang ki kabeh guyub rukun ngono lho kabeh teko. Mengko nek teko ya ning endi goleki kancane. Aku nganti kaget mau. Soale ana sing goleki dadi kancane goleki A, goleki B ngono kuwi ngantek nganggo HP. Ra ketok njuk disenteri dhewe. Hahaha ngono ki nek kaya memedi. Goleki ngene-ngene iki goleki nggo HP. Kowe iki nang Jawa wis tau weruh memedi lho. Ngerti aku medi kuwi. Memedi kok medi-medi. Ya memedi kaya genderuwo. Oh. Weruh ning gambar tapi ne. Oh, kuwi. Kaya nek Pak Seno wis tau dadi ketoprak kae nganggo rambut rewu-rewu kae. Ha ya ngono kaya genderuwo. Ngecak cengelmu. Genderuwo. Iya, yo genderuwo. Ayo memedi arep medeni kowe wis gila sik. Ana memedi medine glangsar mlayu. Iya. Terus takoni kancane, "Ngopo kok mlayu? Wis tak wedeni iki malah medeni." Ngono. Iya, ya karo nembang, Mbak Elisa. Oke, nembang. Engko nek kowe basane kaya ngono kuwi, tak tempukke sinden sing saka Majenang kuwi mumet genti kowe kok tenan. Majenang? Mbok iki, Mbak Rido iki. Oh, Majenang ana daerahe Majenang. Ha ya jenang sing kaya bubur kae kok. Aku nggo raup kowe kuwi. Kok ana desa ngono kuwi jemek berarti ne. Hah? Jemek. Encer. Kaya kan. Majenang iki desa Jemek ngono piye? Ya. Kuwi jenenge ya. Kuwi daerah ngendi? Cilacap. Oh, Cilacap. Kulon. Oh, kok iso marake ndasku mumet kenapa? Aku delok ana kata-katane rasa tak kandhani saiki, kowe saiki nembang sik. Oh ya. Sirahe difreske sik, engko sadurunge sirahe mumet, bar kuwi engko tak jodoke iki mesti kowe, "Apa, Pak? Ora tak artekke." Oh iya, oke. Jajal tak artekke dhewe engko. Ya. Nembange apa? Apa ya? Napa, Pak? Bajing loncat mengke. Mboten beto bajinge. Wah, anggere ngarani aku antil kowe. Mboten. Nggih, kula bawa riyen nggih. Anu, engko bajinge loncat sing apik saka Majenang iki. Nggih. Meh cedhak Sunda. Oke. Heeh. Mbak sinten? Mbak Rido. Pak Rido. Rido, Mbak. Rido Roma. Kanake Roma Irama. Oh, iki to wong ngene. Lanang ki? Kok wedok? Kok dadi wedok? Kok aku penasaran kok takon lah. Yo, lagune apa? Engko bajing loncat iso Mbak Rido apa Mbak Ayu sing apik? Yo, berarti nek sing alus-alus wae yo. Heeh. Jajal kowe wong kasar nembang alus apik ora? Yo apik padake. Wani pira? Murah lho, Bu. Gending sak gending 150. Jarene Pak Delange. Sak gending napa tepong napa gendinge apa to sajane, Pak? Nek ning pasar ka yo kanggo gendinge. Nek tuku iya, gending. Membeli ini apa ini namanya gending. Sing iki tepong. Berarti kowe kerep blonjo ning pasar ya? Iya, blonjo. Masak dhewe ben murah. Oh, ya blonjo iwak-iwak pitik no barang. Iya, iwak pitik. Oh. Ana jeronan. Nek kon silit jenenge berutu. Nek kuwine Ngapa to, Pak? Ora apa-apa to? Mbok ya diperhalus. Perhalus piye ne? Brutu tok rasa nganggo silit. Mboten bareng. Ora entuk. Ya ngapunten nggih, sedaya mawon. Lah ya ora apa-apa. Lah jenenge kuwi. Ha iya sing tok sebut kan udune wong nggone pitik. Pitik. Ha iya. Sara ora salah to? Ora. Ora. Kewan rapopo to? Ora apa-apa. Wis tau weruh urung kowe kuwi, brutu. Baru tuwis. Di sate barang. Wis tau ngilo urung? Ngilo. Ngiro brutu iki tok padhak kira lambemu ora? Oh ya pancen padha ya. Nek mecucu pancene kaya kono. Nek cucu ngene iki. Ya. Aja turu sore kaki
Sandang kelawan pangan Streaming juga jangan lupa diumumkan. Ya, streaming dari Dalang Seno Channel dan PBKS Live. Jangan lupa semuanya, Mbak. Halo Bapak Ibuku. Wah, aku seneng iki. Iki dadah sapa? Dadah karo kamerane. Kan aku ditonton sak dunia. Padake. Apa mbahmu isih melek ya ini iki? Ora. Mbokmu ya isih melek ya ini iki? Ora. Ayo wis dadah. Ya kan ditonton sesok iso, canggih padake. Iki sing nonton mau tak delok mau sudah 8.000 lebih. Dalang Seno 8.000 3.000 lebih PBKS Live berarti 11.000. Wah, luar biasa. Nek nek ning dinahke lapangan ra sedeng. Oh, iki ora cukup iki. Ra sedeng. Iya, ra sedeng kok sedeng. Ra sedeng. Ya iku juga ada beberapa sing nonton secara bareng-bareng. Ya, nobar nonton bareng. Singapura nonton bareng. Ya. Malaysia nonton bareng. Layar tancap. Ya, terus iki grup wayang orang Barata Jakarta juga nonton bareng. Luar biasa. Akhirnya wayang kulit semakin dikenal di dunia. Ya, makanya kowe tresno karo wayang kulit. Wis rasa bali ning Sulawesi ngopo ning Sulawesi? Ya pisan-pisan Bali, Pak. Ben aku njaluk sangu. Njaluk sangu sapa? Ya jenengan bosku lho. Masa ya njaluk. Lah wong kowe tekan kene aku ora nekake kok mulih njaluk sangu. Mulih karepmu ora karepmu. Ya biasanya nek dalang tega ya kaya ngono kuwi. Ale ra tega ngapa kowe kendas-daske aku kok. Rasah di apa jenenge? Di bawah hati. Dilebokke ning ati. Ya dilebokake wonten manah. Waduh. Gayane ora. Wan boten sa dilebokke teng manah, dilebokke teng brutu mawon. Apa nggonmu brutu? Ora. Brutu ki nggo iwak. Iwak pitik. Iwak ikan yo iwak, pitik yo iwak, kebo yo iwak, kabeh iwak yo ning kene. Heeh. Ya. Wes po mau? Wes. Sampun. Durung. Lah iya. Wong maleksa barna rimo tibake apa? Janjine piye? Janjine piye? Ya, monggo buka bonang. Diroro. Ya.
wujudmu aja kuwatir aku sumingkir timbang terus mikir tur ketir-ketir timbang bingung luwung landung nyawang bandung burung jawes payung kowe amlangan aku trimo mopo becike ngelingi wit nganti saiki arep apa tur nyatane Ya. Anane yen padha prasaja luwih brayangka ayo tarukon aja ngalamun timbang ngerine mundak keketon janjine piye nganti sabrene maune dele dadine tempe aja sembrono mbok yo sing nyata timbang urine dadi tulodo mungguh karepmu kowe tansah rejo aku tangkastu nyawang wujudmu ayo tarukon aja ngalamun timbang terus bingung mundak keketon timbang bingung luwung landung nyawang mandung burung jawes payung kowe amlangan aku trimo mopo becike ngelingi wit nganti saiki arep apa tur nyatane wah ya dihabiskan dintekke ya. yen padha prasaja luwih prayoga ayo tarukon aja ngalamun tembe burine mundak Ya, bagus. Yeah. Udah bagus. Oke. Hah? Lagi ardan tadi kok. Oke. Kletak-kletak muter. Kletak kok. Kletak iki. Kuwi cakepane diapalke neh. Ya. Jangan kelera-kleru. Ya, baik 2 3 lupa. Kamu harus karena ditonton seluruh dunia itu harus konsisten. Oh, oke. Nanti ndak dikomentari Elisa kurang apal. Elisa. Oh, iya. Nah, hati-hati. Siap, Bos. Ayo Do, Rido, kowe meduna kono Do, kae digawe mumet sirahe kae. Mbak Rido, Roma. Kowe kok nek ora takon aku lho, kudu paham lho ya. Ya dijajal. Nah, iki Mbak Rido Roma. Ya. Monggo.
Halo Mbak. Selamat malam, Mbak. Oh ya. Priwe Mbak Ayu Elisa, kesel apa ora? Modar kowe. Aku Mbak Kayu Elisa. Ya. Kesel apa urung? Mesil. Kesel apa urung? Oh kesel. Ya. Durung. Maning. Maning. Kapok kowe. Anggere takon aku bandum cempolo kowe malah. Sing mumet malah nyong, Pak. Kepriwe? Sing mumet malah nyong. Iki aja digawe mumet Oh, kaya iya, kowe, iya. biasa bae. Maning apa maning? Tuli malah si Elisa gawenan mumet, batuke kiye, Maning. menaja ngedas-dasnya dalang. Maning itu apa ya? Lagi. Oh lagi. Yeah. Sing lagi apa nih? Aduh. Kuli nembang maning. Ya wis no siji-siji kowe cok gaji buta nek ra nembang nih. Gaji buta apa gaji bisa ndeleng? Deleng. Deleng kacang. Gue tuli kedele. Deleng ki apa? Ndeleng ya, ndeleng. Aduh Jan. Melihat. Oh matane. Ya. Oh ya. Malah mata-matake. Melihat. Nika, Rido aja larati kaya kowe tuli omongane pancen kaya kowe. Kayak kuwek ngopo kayak kuwek? Kuwek kue. Kue udah gue tuli manuk. Kue bolu. Iya. Kue biskuit. Kue karo gue beda. Oh kue. Nek kue roti. Ya. Nek gue iku. Oh kue iku. Ya. Mumet dasku. Kue iku, kue roti. Ya. Kue roti iku. Ya. Yo. Modar kowe. Ayo, tuli ra bisa ya, Rika. Rika opo mende? Tuli Rika ra bisa nyauri omongane si Rido ya. Rido ya. Iya. Ya ini Rido memang. Kayak kowe tuli Rika ra bisa ngomong cara Banyumas kayak kowe. Banyumas itu kayak kue. Raine Enggak, masih Banyumas papa. itu daerah. Ah, iya, bahasanya Ya. sih kayak kowe. Iya bahasanya seperti Bahasanya kue. kayak kiye, Ya. kayak nyonge ngomong kiye. Bahasane Oh, ngapa? Goblok timen Rika. Kamu piye? Itu anak pitik. Rika ngakune S2 tapi goblok banget kayak kok. Ya gablek gak tahu bahasanya. Huh. Mulane belajar. Ya belajar, Ya. Pak Rido diajari. Belajar bahasa ngapak. Ngapak. Ah, kuwi Orang bahasa. ngapak, orang kepenak. Oh, kudu Ya. ngapak Kudu supaya ngapak. kepenak. Ya. Oh, ya di kepenakake Ya. ya. Monggo di kepenakake. Carane kepriwe men kepenak. Rareti ne. Ora artine. Iki sing mumet ora meng kowe, penontone kowe mumet kok. Delok dua daerah do omong-omongan niki. Momet endase. Iya. Ra apa-apa sing penting nembang wangun wis do keplok-keplok. Mau wis do tane duit 5.000 Kene keplok-keplok. Keplok-keplok ini. Keplok. Yo keplok. Ya. Keplok-keplok tuh kayak gini keplok-keplok. Apa ngene keplok? Mabur. Oh, mabur keplok. Iya. Oh, manuk keplok. Iya. Oh iya, manuk keplok, nyamuk keplok. Manuk ora keplok. Kowe duwe manuk. Ketoke duwene mung kire ki ning omah. Arung weruh aku. Kira ya ora. Manuke dalange wis ora keplok. Ora. Iya, manuke wis ora keplok. Ora keplok. Iya. Lah retine aku nih manuke ora keplok. Iya. Padahal angkiran duwe manuk. Duwe Ki kire jenenge Jeli. tekan Dani ya. Pak Dalang duwe manuk, tapi wis ora berguna, wis keplok-keplok. Oh, duwe manuk. Iya. Yo kabari aku nek duwe manuk. Sesuk tak dudui wae rasa tak kabari sa. Ya aku arep ndelok apa love Oh bird, iya, apa oleh. apa ngono. Oleh ra nih. apa-apa. Ning wis ra keplok lho ya. Ya, pomen arep tak jupuk tak colong lumayan nih 2 juta. Golet manuke sing isih keplok bae. Sing keplok ya, nek ra Iya. keplok ra payu. Ora payu, wis ora payu. Oh, iya. So tak golek. Ayo ana sing nyuwun bajing loncat, Mbak. Oh, nggih, Rijo. Pak Dalang, Bajing. siap. Ya. Mbak, kowe bajing, Mbak. Aku bajing. Bajing aku Kowe loncate. bae bajingnya, aku sing loncat. Oh, aku bajinge yo. Iya. Ya aku tak bajing. Ya, aku sing loncat. Ya oke. Ya. Di nganggo bawa. Ya. Oke. Bawa udah bawa. Bawai mau ngene. Anggere nang Cilacap ada di O. Kok piye to, Pak? Oh, Ya. dadi A. Nek Sego. ada itu
sama dengan basa Jawane ana. Mata, mata. Sego Iki dibalik amene. nek Jawa sego, nek Cilacap sega. Ya. Oh, dan Nek Jawa Jadi- ana, nek Cilacap ana. Ana, oh dibalik meneh. Iya. Kaya bahasa Indonesia. Ya mirip bahasa Indonesia. Oh, berarti mata. Tapi ana penekanane. Ora ning Indonesia kan ana, ada. Ning kene anak, dadi kayak anak kane nang burine. anake sapa? Aduh. Kudu anak, wis lanyong nembang bae lah. Wis nembang, wis mah. Ini Ya malah wong sing- tendasku, Pak. Iya, wis digrujuk wedang jeruk kuwi kono kok. Mbak ya, Mbak. Monggo, Mbak. Ya. Gunung Galunggung Kapungkur. Wah. Kaya tilang suara. Kok iso ya, Mbak? Ki ning gulungmu ana pane. Kok iso kaya suling. Ana manuke. Oh, ya, sesolat mangan. Mangan manuk ya. Yo. Ya. Ning kene ora, tapi ning kene mangane ki apa? Walang. Walang. Ya. Ning Doyan Gunung walang. Kidul walang. Apa nang Sumatera ana walang? Nang Ning Sulawesi. Gunung Kidul ning kene le mangan walang, Mbak. Oh. Iya, nganggo sambel. Walang nganggo sambel. Sambel. Kowe sesuk nek kangelan golek walang, kowe seneng to? Ya. Kowe mau nggo sak lodong entek to? Oh, Ah seneng. nek ning Yojo nek dadak rasa dadak dene nggon aku akeh. Akeh. Oke, tak naik lodong wisan. Denane. Weh, tak keke kowe sa, 3 lodong coro. Coroi kecoa ya. Dudu walang. Kecoa panganan dhewe. Radoyan. Dek ngerti tak apusi. Yo Mbak Rido. Gunung Semedangkan tunjang Telaga Saka Kaya rebab, suarane kaya rebab. Padahal gini ora direbabi ya. Kepriye? Ora direbabi ya. Ah sing rebab masuk angin kuwi wis. Aja ngantuk, Pak. Ayo direbabi, Pak. Ah, jane bawa iki penak direbabi. Iya. Dalange sih ngerti wayahe wong turu kok nyambut gawe. Ya kademen nggih sing nyebab lah. Ki omong apa kowe? Kowe omong. Kiye aja nyalana sing rebab, Rika sing ora ngerti wong wayahe, siki mek wengi-wengi wayahe wong turu malah kon nyambut gawe ya kiye sing ngerti. Tuli wayangan nang ndi, Bang? Konjer areti kowe yo aneh. Nggih sik meneng kowe meneng sik. Oh iya. Tuli wayangan nang endi bae kuwi bengi ora ana wayangan kok awan-awan. Iya ngesuk khusus Pak Seno wayangane awan. Sing nonton tambah akeh, Pak. Ora umum kowe. Ngerti wae. Yo. Rembeci di tengah leweng junjunan ulah pundung mun kasungkur ulah sungkan tedi Rebapane singa-singa. Pak Santoso kok singa? Ayo, rebapane Jawa, cengkoke Sunda ora apa-apa ya. Teyan tarim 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 dawayana
lancik di negara. Rikak, bakadadak, dekar-kadadak. Ya. Yang sekarang berjumlah 14.000 penonton. Luar biasa. 14.000 penonton. 14.000 itu Hebat, satu ya. channel apa dua channel? Dua channel. 14.000 14.000 Yo, penonton seluruh dunia. up tambah 1.000 lagi. Yo, sewu. Kene kayak wong dodolan. Ya. Malah kayak wong dodolan Uga nang pasar. iki apa jenenge iki bapak-bapak ning kampungku kono ya nobar ning Sedayu kono. Heeh, Pak. Kabeh wae padha tak aturi salam. Yo, monggo diaturake. Bajing loncat made in Monggo. Mbak Rido. Yo. Dados. Bajing luncat kastana. Aduh Bapak Seno, aduh Kepriwe? abdi lepat narasa.
Sampun. Kuek kapek. Gue kapik-kapik. Ngomong apa gimana mau? Dek ora iso wis dek ora iso ora bakal iso ngapalke wis. Iki ngawur ya Pak ya. Ngawur ki. Lu ngomong ngawur, langka artine gue kapik-kapik apa? Iya, apik. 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 Apik ya. Ya, kar. Apa gue mambune dalange apek. Apik. Ya. Ya. Nggih. Ya. Matur suwun Mbak Rido. Pada Pak ya. Pada jayanya. Iya. Pada jayanya hana caraka. Iya. Kayak malah dong ana acara kadung Yo kulmu. ready nih aku. Iya. Mbak yo mengko apa wis? Mbak Lisa. Wis di anu pedene iki wis jam 1:30 luwih. Yo. Mengko gara-gara diaturake iki. Siap. Jane awake dhewe disusul sedulur lho, Nok. Sapa? Mbah Waluyo. Oh.